Oke, okay, mic wis kabel di bawah tangan iki ono Windows ora? Eh, sayang. Apa? Eh, kenapa? Kowe datang bulan ya? Iki. Ya Allah, Gusti, Gusti. Heh. Iki apa tiga makna? Kamu datang bulan. Aku wis bersunat kok. Wis apa datang bulan toh? Mas, tembus ya, Mas. Kamu datang bulan tembus saya, tembus saya. Jadi orang nanti cipul, tembus saya. Oh, itu ada ni kok. Lagi nak MP bayu gosok tak kena loh. Kita tak nak buat. MP orang yang ini. Sini sini kok. MP duduk di mana? Ayo. MP ini, ini apa jenisnya? M lah. Enggak mas. Enggak mas. Macis. Oh, ana sing ngene iki. Kok ocek kok. Ocek. Ocek. Ya. Tapi tadi lu gak coba lagune opo ya? Gila. Leboni subwoofer wis ablong. Lawan. Nggih, leboni kuwi serbu. Perawan niku nak glegek ngono Mas, bidho karo rondo Mas. Perawan karo rondo. Iya, perawan glegeke ngono. Ah enggak ada pambu bayi lah. Gusti, Gusti. Oh ana. Monggo. Pak Bunda niki sing gandha anak cilik iki babeno anu rambuté sing babeno. Babeno, babeno, babeno. Oh, jumeneng apa lali kowe? Heh. Sing rogo prawanmu iki kowe rumah sampe nduk kae. Aku sing salah lali kowe. Sini yo. Sini. Jumeneng apa? Jumeneng sampe. Ada yang disuruh lagi, ini kesalahannya sebanyak banyak. Mi, aku pinjam bakal bujumu ya Mi ya. Gelem banget kamu nungso kok gini tuh. Ya mah, pernah kue, sopo sih gelem banget anak. Haa, aku di bujum yang pindu, sok kabur terus. Kue kok? Di bujum yang pindu apa? Lagi yang pindu. Lagi yang pindu. Tambah nek. Pertama minggat. Ya. Yang kedua lagi telung dino minggat. Minggat. Terus yang ketelung moh. Gawe sepene kok. Ih,
Monyet dia. Assalamualaikum. Salam. Lorong sik. Pon. Lanjut ya. Gelei. Aku lali. Oh. Pelali dong Mas, guru gue. Ya. Ayo toh. Edek di. Koi yong ini lakon ku dimut wae. Iki goblok daripada syuting mundadak antae pulang juta iki. Eh, ora aku sing duwe. Iki lho sing cilik iki lho. Sing ndi? Iki. Heeh, Mas. Mas iki aja dipoto, Mas. Udane deres sing ora mbok foto. Aja ngono ta, Mas. Fotoku gedene wakil lho, Mas. Wong aja ngono koyo wit nangka. Kowe iki lho koyo wit nangka. Tak iso, Mas. Lah ngerti kok. Gejejer dhuwur ora ketemu. Lho, aku sesok dadi dhuwur lho, Mas. Masa? Heeh, Mas. Lapo ngene sok dadi dhuwur? Menek. Oh, seneng apa menek-menek. Lah nek aku sing ndek dhuwur kan dadi dhuwur to, Mas. Oh. Iya. Lah aku sing ning dhuwur, aku sing dhuwur. Alah, gak alah kowe. Wis gantenan. Ana jeremi bucin. Ayo, tibul. Koyong ngene lah. Oh, gak tau, Mas. Aku ora tau mikoe, Mas. Kok nek dipuacung bukan